Allah Akbar. Kelok. Gowo berhala ya. Gowo apa to jajan? Ngerti lagi jelangkung. Jelangse. Taisani roh sing luwih jahat. Wingi taisani roh tapi sik urung iso ngalahne awak. Tapi dina iki aku wis oleh roh sing luwih jahat. Sing iso ngirim awakmu nang neraka. Gowo roh jahat lek engko roe jahati awakmu dhewe piye wi? Ora sah gedhi omonganmu. Kabeh buktine kabeh nyatane. Wong iki sing penting nyatane. Ora perlu omong dhisik, ora perlu dibuktekne dhisik. Aja sok iso ngoreksi elek wong tok, Den. Alah, kamu Elekmu yo koreksinen. kowe nesu ceritane. Kitane nesu. Nesu kok. Tak Dari awal. Mulai teko jenglot, mulai sembarang sak obah polahku salah. Serumangsa kowe bener dhewe. Ya anjen iki salah. Menungso ki kaya sing mbok cekel ki lho. Wayang. Iki kan ibaratnya wayang to. Kowe nyekel tapi ora ngerti artine lho jan wis. Menungso ki wayang. Gusti Allah dalangi. Paham. Jadi lek kowe enek kowe rumangsa ngakoni dalang iki nggak cerita iki dhewe. Sapa sing ngakoni dalang? Dalang Gusti Allah. Lah iya aku wayang, dalange Gusti Allah. Awakmu wayang, aku ya wayang. Lah iya. Iso ngatur wayang padha wayang. Lah terus nyapa? Ora iso. Bongkarkan. Kene, apa neh? Apa meneh? Gendang. Ayo, menang sorbanmu apa menang jelangkumu kuwi? Buktekno, coba enggak ngomong ayo. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Wa idza batastum jabarin wa idza batastum. Kamu boleh kan? Allahumma sholli. Allahumma sholli. Allahu Akbar. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma anta salam wa minka salam. Fa hayna rabbana bis salam wa dakhilna jannah. Tabaraka.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah. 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 La ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuril dzati wa sirri sarifi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuril dzati wa sirri sarifi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim Sayyidina Muhammad Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Saudara-saudaraku semuanya, subscriber, lover dimanapun berada, semoga saudara-saudaraku dimanapun berada selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapatkan rezeki yang berkah, barokah, berlimpah dan selalu bertambah, bisa untuk beribadah, bisa untuk pergi ke Mekah, ke Madinah, dan keluarga panjenengan semuanya sakinah, mawadah, warahmah, mendapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, di kesempatan malam hari yang berbahagia ini kita semuanya bisa bersilaturahmi, bertatap muka. Semoga silaturahmi kita di malam hari ini membuat diri kita semakin ittaqullah, semakin takut, semakin taat kepada Allah. Semoga silaturahmi kita di malam hari ini membuat diri kita semakin cinta kepada Habibina wa Nabiyana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga silaturahmi kita di malam hari ini mendapatkan ridha Allah, mendapatkan pertolongan Allah, mendapatkan syafaatnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, malam hari ini kita bisa bersilaturahmi dan juga bisa bertatap muka. Malam hari ini saya ingin memberikan sebuah ijazah, yaitu sholawat an-nuridat. Panjenengan puasai dulu 3 hari. Puasa dimulai hari Selasa, Rabu, dan Kamis. Malam Jumatnya diusahakan melekan, tidak tidur dari subuhnya Kamis sampai subuhnya Jumat kalau bisa. Kalau nggak bisa ya tidur nggak apa-apa, cuman usahakan jam 12 atau jam 1 malam bangun, membaca sholawat wiridannya 1000 kali. Setelah nanti dipuasai 3 hari, bikin selamatan, menyembelih ayam jago, diundangkan para tetangga, tasyakuran. Jadi puasa dimulai hari Selasa, Rabu, Kamis,
Selawatnya dibaca 313 kali selama 3 hari itu. Puasanya bilaru, niat puasanya nawaitu somahodin li qodoi hajati lillahi ta'ala. Jadi niat puasanya untuk mengkodok kekurangan di bulan suci Ramadan, karena semua yang sunnah yang kita lakukan itu untuk menyempurnakan yang wajib. Puasanya tidak makan yang bernyawa dan yang keluar dari yang bernyawa. Yang keluar dari yang bernyawa itu seperti telur gitu. Jadi mie itu ada telurnya, masaku itu kan ada hewannya. Terus kalau yang bernyawa tentu ya semua hewan yang bernyawa. Itu loh, tahu, tempe itu boleh itu. Tapi kalau mie itu kan ada telur, jangan gitu. Diamalkan selama 3 hari. Terus malam Jumatnya diperbanyak sholawatnya. Nanti ada setiap habis sholat itu dibaca 15 kali. Semoga bisa bermanfaat untuk panjenengan semuanya. Kalaupun tidak berpuasa ya tidak apa-apa, diniatkan untuk menjalankan perintah Allah, karena kita membaca sholawat itu dalam hal untuk menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi niat ketika mengamalkan sholawat itu untuk menjalankan perintah Allah. Yang kedua, diniatkan untuk menyambungkan rasa cinta kepada baginda Rasulullah. Dan yang ketiga, diniatkan untuk mendapatkan syafaatnya baginda Rasulullah SAW. 3 hal ini kalau dilakukan, nanti yang lainnya datang sendiri. Insya Allah dengan mengamalkan amalan ini, rumah tangga akan bahagia, hutang lunas, usaha menjadi jaya, dan insya Allah juga bisa mengobati berbagai macam penyakit. Yang lebih bagus ya setiap malam diistiqomahkan sholawat nuridatnya 1000 kali. Nanti bukan hanya bisa mementalkan, bukan hanya bisa menjadi perisai untuk segala macam bahaya, dohirun wal batinan, baik itu perjalanan darat maupun laut. Bukan hanya bisa untuk supaya kita tidak terkena santet, bisa menjadi perisai, tapi dengan mengamalkan sholawat nuridat ini, insya Allah kita pun mampu untuk mengobati santet. Jadi bukan hanya supaya kita tidak terkena santet, bahkan bisa untuk mengembalikan santet, bahkan bisa untuk mengobati santet itu sendiri dengan izin Allah. Banyak sekali manfaat mengamalkan sholawat ini. Salah satunya juga untuk pengobatan, bukan hanya penyakit non medis seperti sihir, tenung teluh, tapi juga dengan izin Allah mengamalkan sholawat ini bisa untuk mengobati penyakit medis dengan izin Allah. Dengan izin Allah. Ada panduannya sebenarnya. Saya ada buku yang sudah saya buat tentang sholawat ini. Bagi panjenengan yang mau ikut gembelengan sholawat, silahkan. Itu nanti ada hadiah kaosnya, ada hadiah sertifikatnya juga ada. Jadi yang mau ikut gembelengan sholawat monggo. Ada tahap-tahapannya. Itu ada bukunya, nanti ada madunya juga itu. Monggo yang mau ikut gembelengan sholawat, insya Allah sangat bermanfaat. Okay. Monggo sholawat dulu, karena ini nanti ada tantangan dari Mbah Jan, katanya mau menyantet saya itu. Ingin ketawa kalau ingat Mbah Jan ini.
nggak kapok-kapok itu, pokoknya terus kita layani sampai beliau tobat lah, sampai beliau tobat. Oke, monggo dibaca salawatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syiri sarifi sairil asma'i wa syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syiri sarifi sairil asma'i wa syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syiri sarifi sairil asma'i wa syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jadi sholawat nuridat ini bisa untuk berbagai macam hal. Nanti ada ijazahnya satu persatu, jadi ada panduannya, ada buku gemblengannya satu persatu. Untuk sholawat ini bisa untuk menarik rezeki, bisa untuk pengobatan, bisa untuk melepaskan kita dari segala mara bahaya, musibah, dan tentu yang pertama untuk mendapatkan ridha Allah. Tapi fidunya wal akhirah, dunia akhirat, banyak. Dengan nanti yang pesan buku gemblengan itu ada kaosnya. Kalau mau pesan kaos saja ya tidak apa-apa, ada kaosnya. Ini 150.000 kaosnya. Ini ada di tab komunitas ya, di tab komunitas ada nomor adminnya, ada di sini juga ada kaosnya saja. Itu pasukan siap dicaci siap dibuli, dicaci tidak tumbang, dipuji tidak terbang. Di sholawat nuridat ini bisa untuk menarik rezeki, bisa untuk pengobatan, bisa juga untuk mengobati berbagai macam penyakit. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syiri sarifi sairil asma'i wa syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kalimatnya seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syiri sari fi sairil asma'i wa syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ini kalau untuk pagaran itu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Jadi pas di kalimat Muhammad itu kita tarik nafas, tahan nafas sambil membayangkan kita masuk di dalam Nur Muhammad tadi. Jadi ketika membaca Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Nah, di kata Muhammad itu mimnya itu kepala kita, haknya itu pinggang kita, dal itu kaki kita, Muhammad. Jadi sambil bermakrifat untuk pagaran seperti itu. Insyaallah selamat zahiran wal batinan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syiri sarifi sairil asma'i wa syifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa syiri sarifi sairil asma'i. Jadi ada banyak tata caranya. Satu amalan sholawat ini sudah bisa untuk berbagai macam hajat. Jadi satu amalan yang istiqomah itu lebih baik daripada banyak amalan yang tidak istiqomah. Satu amalan saja itu bisa digunakan untuk berbagai macam hajat. Dan lebih penting lagi, sholawat itu bisa membuat hati kita
diri kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dan semakin cinta kepada baginda Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri dati wa syiri syarifi sairil asma'i wa sifat. Kita masih menunggu Bahjan. Kita masih menunggu Bahjan kira. Entah ini wong teko. Tenang aja. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allah akbar. Kedelok kalau nggawa berhala ya. Malah nggawa apa kae. Delok. Nggawa apa to jajan. Dengi rong kalah Den. Ora awakmu lho nggawa apa? Ngerti lagi jelangkung. Jai langkung, jai langse. Jo ngamuk-ngamuk sing tenang. Awakmu nggawa apa kuwi? Taisani roh sing luwih jahat. Wingi taisani roh tapi sik urung iso ngalahne awakmu. Tapi dina iki aku wis oleh roh sing luwih jahat. Sing iso ngirim awakmu nang neraka. Kowe nggawa roh jahat lek engko roe jahati awakmu dhewe piye wi? Ora sah gedhi omonganmu. Kabeh buktine kabeh nyatane, Den. Ladalah. Wong iki sing penting nyatane. Ora perlu omong dhisik, ora perlu dibuktekne dhisik. Ora lho, maksudku ngene lho. Kowe nggawa roh jahat jaremu ngono. Heeh. Kowe nggawa barang jahat. Iya, terus Lah wingi lek nyakot awakmu dhewe piye? Maksudku ngono lho. Paham ra kowe? wis dadi boloku, Den. Kowe boleh demit berarti awakmu. Aku bolone demit. Berarti kowe ya demit. Ya terserah urusanmu lek mung ngarani aku. Jabang bayi. Aja sok iso ngoreksi elek wong tok, Den. Alah. Kamu Elekmu ya koreksinen. kowe nesu ceritane. Citane nesu. Nesu kok. Tak Dari guyu lek awal. nesu. Mulai teko jenglot, mulai sembarang sak obah polahku salah. Serumangsa kowe bener dhewe. Ya anjen yo salah. Anjen yo salah. Dituladone santrimu dadi tuladone masyarakatmu. Bisa nyontoni sing apik. Ora ngono kuwi kelakuanmu. Ora lho, maksudku wong kowe iki lho salah kok ora gelem seleh. Wong ki maca bismillah ben ngerti lek salah ki seleh. Salah ki ngrumangsana salah lho Jan. Jo malah guyang-guyu ngono. Aku jane tresno mbek awakmu. Kasihan. Awakmu tersesat dalam kesesatan. Wis sesat tapi ora ngrumangsani salah bahaya we Jan. Tenan we. Kuwi salah lek menurutmu. Lek menurutku bener, kowe terus piye? Ya sembarang lah menurutku salah. Lah kowe nggawa roh jahat ora ngrumangsani salah. Nggawa jenggot ora ngrumangsani salah. Nyantet wong ora ngrumangsani salah. Saiki malah nggawa Jalangkung. Jengkepret. Aja kok nyepelekne jenenge jalangkung. Kuwi lak ya kuwi sing didalan ning sawah mbok dimo kok. Kuwi lak ya kuwi kan den anu manuk. Ya terus Masamu aku manuk apa piye? Bocah dek ra patek gendah ngono. Istighfar dan astagfirullahaladzim. istighfar panganan apa to, Den? Istighfar kata-kata. Sing penting prilakune. Kowe istighfar tapi awakmu dhewe ora tau perilaku istighfar. Ya percuma, Den. Aja pinter omong tok. Ngono lho. Dadi wong diwarai. Kowe iki bocah ding sore anakku. Kok marah-mare wong tuwek lho. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Apa lagi ngerti lek Bahjan ki ora kena dikandani, ora kena dituturi. Astagfirullah. Makane aja jarak aku. Ngerti apa ora awakmu? Enggak jane karepmu piye to Jan? Karepmu jane arep nyapa? Bola-bali nantang aku, bola-bali ngejak gegeran, ajarek mundu ilmu santet kuwi jane karepmu piye? Maksudmu arep piye? Aku pengen roh lho. Aku ki sik rung percaya Den karo awakmu sak tenan. Lah sing ngongkon percaya mbek aku sapa? Percaya karo Gusti Allah. Percaya karo aku. Istighfar Jan. Bolak-balik panggah mental. Tak akoni. Jenenge wong satriya ya ngangkoni salahe, ngangkoni kalahe. Jane ya ngrumangsani salah. Ya ngrumangsani kalah kowe Jan karo aku Jan. Ngrumangsani Den. Iyalah, ya wis ndang ayo tobat istighfar, salat, selawat. Ngono lho Jan.
karepku iki. Wis salah remene salah. Ngongkon salat aku nggumen karo awak. Salat ki artine urip Jan. Wong lek ora salat berarti ora urip. Kayak mayat melaku tuh. Orang yang tidak salat itu seperti mayat berjalan. Artine ora enek omahe. Maksudmu batang uripan. Iya, kowe kuwi maksudku. Ya aja menfitnah, Din. Ora. Sapa sing menfitnahmu iki? Ora usah ngomongin salat nang ngarepku. Oh iya wis. Mergo Sementing aja nyakiti wong lek isaman to, Jan. salat iki hubungane manusa karo sing kuwasa. Kowe ora usah ngurusi karo aku. Kowe karo aku padha-padha manusane. Iya. Kowe ora iso nilai elekku, ora iso nilai apikku. Ora aku ora nilai awakmu. Aku ngajak tapi. Aku mbok khotbah tersinggung terus terang. Oh. Ngono lho. Terus piye karepmu? Aku ya panggang jajal kesaktianmu sak pira. Aku ora sakti. Kondang, pengen roh aku. Yang sakti hanya Allah. Yang sakti hanya Allah, Jan. Tobat kumat. Piye to Jan we Jan? Ya aku urung trima mergo. Oh, iya. Pira to saktine Samsudin iki? Ora sakti aku. Yang sakti mung Gusti Allah. Yang sakti hanya Allah, Jan. Wong sing sakti kuwi mung Gusti Allah. Ora enek menungso sing sakti iki, Jan. Menungso ki kaya sing mbok cekel iki lho. Wayang. Iki kan ibaratnya wayang to. Kowe nyekel tapi ora ngerti artine lho, Jan we Jan. Beh. Wayang Jan we. Ngerti, ora Menungso ki wayang, Gusti Allah dalangi. Paham. Dadi lek kowe enek kowe rumangsa ngakoni dalang iki nggawe crita iki dhewe. Sapa sing ngakoni dalang? Dalang Gusti Allah. Lah iya aku wayang, dalange Gusti Allah. Awakmu wayang, aku ya wayang. Lah iya. Iso ngatur wayang padha wayang. Lah terus nyapa? Ora iso. Takek pisan minggu bongko wingi. Padha wayange sok ngatur-ngatur lho. Kerja nyepelek ning bajan awakmu ya. Hah? Aku ini gregetan masamu. Pengen aku nunyo jane, tapi iki tak tonyong kok malah langsung bablas ning akhirat. Iki disabari mbok ngerti sabar ngono. Ngomong kadek gawe wong emosi lho we. Wah aku emosi nu tak suwikat ndasmu putul ngono. Aku ora wedi karo wong emosi. Welek emosi balik bodolan setan. Iya, berarti ku bolomu, aku gak dari bolomu. Mangane kuwi aja nesu. Oh. Aku iki Berarti sing oleh nesu mengawakmu tok. Oh, sing oleh nesu dek tok rek. Aku rek tok nesu rek, aman. Nesu. Ali ya sering nesu, berarti Ali bolomu no. Ya paling ya boloku Ali. Iyalah. Gelem tak. Iya. Ojo urusanmu karo aku, dudu karo Ali. Mangane kuwi. Kenapa Mbak Jani bolak-balik marani awakmu terus terang Mbak Jani urung trimo Din. Tapi Jan aku pengen tekok mbak awakmu Jan. Piye? Awakmu untuk ilmu ini gurumu ki ning endi Jan? Guruku sik topo saiki. Kowe sah nyebut-nyebut guruku. Oh, kowe ndek guru Jan. Kowe engko lek ditekani guruku, cocok iki. Aku wis awakku kayane kekek gini. Gurumu ning endi tak paranane, tak tunyo-tunyo icek-icek ndase. Sombong. Aku lek karo awakmu tanggung Jan. Teringetku ra metu. Tenan. Berarti awakmu ki nantang guruku ngono. Ya. Ning endi temokne karo aku karo gurumu pisan. Kowe kalah melayu. Muntah darah banggae. Aku jenenge jiwa petarung. Pengen ngerti gurumu aku Jan. Kowe berarti selama iki kalah marang gurumu. Iya no. Wah, temokna. Njaluk ilmu guruku. Aku temokno gurumu ki Jan. Panggah tak temoni Den. Oh. Kenapa aku panggah marani awakmu? Karena karo guruku ditambah ilmu. Cocok. Ora mungkin kesakti aku padha karo ndengi. Cocok kuwi Jan. Beda hari beda cerita. Lah ndengi aku ra patek sakti, roe ra patek galak, saiki tak tekane sing galak. Ben nekek awakmu. Berarti iki awakmu nekakne roh jahat. Iblis kelas Iso awakmu. Iso nyapa ora iso? Anak iki Den. Iyalah. Ki dupa dinggo nyeluk Den. Dupa dudu apa-apa. Dinggo nyedek Gusti Kang Maha Kuwasa. Lah kowe malah nyedek demit. Ya tergantung pribadinya masing-masing Den. Ki sarana Den. Wedi aku tak mayu. Tak mayu aku lho. Ngono lho. Aku tak tadeni Gusti Allah. Berarti muridnya gurumu ya akeh Jan? Akeh no, ora terima aku tok.
Aku berguruku enek lah wong 15 guruku. Jenenge Mbah Jan. Gurumu jenenge Mbah Jan. Aku ki lho, Oh. jenenge Mbah Jan. Guruku akeh kabeh 15. Oh, kowe Jan apa Hari? Terserah awak mulai ngomong. Wong terkenal ini jenenge akeh, Din. Aja jeneng sitok Samsudin tok aja kurang terkenal. Ora aku nek jadab nek Mbah Din, Mbah Saridin. Saiki olehne aku jeneng Den Surya. Tenan kuwi. Den Surya. Heeh. Surya ngalam. Kowe poso dadi Surya. Surya iki iso manfaatne wong akeh kok. Surya sengenge kok. Makanya aku nerangi awakmu, Iya, dolanan tak geni ae kowe. Ngono lho maksudku. Sik, jalanku bisi aku sik Sik. njaluk pakan tak pakan iki. Oh, jelang. Kowe makani. Ya pakane iki lah, Din. Alah. Dia Makane- makani rek. Aja kaget. Iya. Panganane dupa. Durung lair iki wis lair, Din. Oh. Aja tok keminter wawu-wawu ngono kuwi. Ilmu rong sepiro apa bandane nang ngarep to, Din. Kowe lair aku wis berburu, Din. Sik bayi ndeng sore. Lawan aku, gak trimo aku lek dikalahne jenenge Samsudin. Iya. Rek gue telok rek. Dolanan. Aku malah kelingan cilikanku lho. Cilikanku dolanan yo ngono kuwi, dolanan anu. Apa kae jenenge? Pasaran. Kowe jendar nyantet apa arep dolanan Meneng, Din. anu to Jan Jan. Karate iki, Din. Kuwi kok obah dhewe, mibur dhewe. Iki nekek awakmu bakale. Ladalah. Din. Ladalah. Cilianku pasaran. Persis ke cilianku pasaran. Rasa duwe tak Kowe nek nyantet aja main fisik ngono nyirat ngene kena motoku pasamu. ben karuan bojomu ben bingung. Yo lek nyantet ngono lho. Jare kowe belajar ngene gurumu. Aku roh gurumu ning gua to. Guruku nang gua saiki, Din. Lek ora usah cerita aku roh. Roh kondi, sakti apa piye? Kowe dianu kok kon dilatih getih to kowe. Lho kamu kok ngerti? Lah kayak diri anu darai wong het to. Rasa fitnah. Lah aku roh. Ora rasa fitnah kan. Kowe dilatih ngonoan to. Iya, kuwi lho, aku roh lho, tenanan. Nah, Din, ora apik fitnah, Din. Masa darah ngono mbok dilatih ora gila ya? Din. Belajar ilmu apa awakmu iki? Gurumu iki lho sapa? Bisa duwe ilmu kaya ngono iki gurumu sapa? Kowe yo. Aku iki ngomongke kowe. Ora. Alah. Ngukuri aku yo oleh ilmu kondi. Aku to. Ilmu kok Gusti Allah. Walah. Oh, Ilmu kira bener ilmu. ilmumu sik ora bener. Kowe melo aku malah bener wingo, Din. Iya, kowe nyantet to. Enak nyantet. Lah awakmu paling mbok kei rokok duit 100. Kowe kok ngungkit-ngungkit kuwi to kowe? Ya jelas iki faktane kok. Loh. Nyo, Mbah. Kowe moro rokok. kowe moro ngono aku lho tak kei dhuwit, tak kon tobat masamu. Ya, tapi piro duwite? Sakake nyantet to, Din. Ngungkit-ngungkit to kowe. Tapuk cangkemmu lho iku. Kowe ngerti ra angka santet? 50 juta. 20 juta paling ndak. Lah- Nyantet lah, kowe- kok ngono kuwi. Kowe nyantet tuang ngono kuwi, Jan. Lah wong kek duit aku 100 karo rokok karo kopi. Beh. Kurang aku, Din. Jan, kowe kate tak kuat miso lho gara-gara Ene nyatane. ngono jam penting aku ngeki. Lah penak nyantet daripada melo awakmu. Paling rono paling bajan kana duit ngono tok. Aku igah lho titik. Dhiwik titik tapi barokah. Timbang akeh tapi musibah. Ngono iki dhuwit 50 juta tapi kowe ning nglarani wong mending tak kei 100. Kowe lho murah ngono aku lho tak kei 100 200 ngono kae. Nek mbok tuku kopi ngrokok Duit 100 iki kanggeku ora payu, Din. Biasa cekel jutaan kok. Wong loro lah iso 1 juta par lumayan. Allahu Akbar. Bisa golek wong wedok. Astagfirullahaladzim. Jujur ae. Allah. Tapi kan duitmu tak mbok nggo medok to? Ya, tapi kan batin seneng. Allah. Ngono lho, Din. Astagfirullahaladzim. Ora kaya awakmu kei 100. Astagfirullahaladzim.
Apa dhuwit 100 ya? Aku menghormati tok den asline. Angger ana kaya wong ngemis. Nek badan bukan dhuwit ngono. Masane aku wong ngamen apa piye? Aku ya harga diri, Den. Tanpa awakmu aku nyantet kaya aku ya akeh. Ora kaya ngono kuwi. Ngerti ya ngono kuwi, Den? Satu duwe apa? Hah? Kok rokok apa entek? Astagfirullahaladzim. Ora kurang. Ngamamu iki kurang. Oh, ngamalku kurang. Lah makane wis dibeki. Lah, kutahe iki kudu mbok kekne. Jenenge bersyukur. berarti aku ngei awakmu kudune sing akeh. Sing akeh. Rezekimu akeh kok. Tamumu akeh kok. Nyapa aku ora mbok akeh. Berarti awakmu iki kumati mergo kurang lek ngonehi. Kurang Den lek mung kei. Terus awakmu kumat neh iki. Kumat neh mergo kurang lek mung kei dhuwit. Iyalah. Lah aku mbok cukupi akeh ya aku manut karo awakmu. Wis mari yo, Mbah. Ngono 50 juta apa 1 juta aku mari gelem mari. Lek duite pangkal mbok ngomedok ya pangkal entek to, Mbah. Ngono lho. Ora, tak alon-alon tuku rokok ya alon-alon ora nyapa-nyapa. Ora, nek lek tak kei dhuwit ngono iki kudune awakmu mbok nggo dagang, nggo modal ngono. Kowe ngrasa apa kowe nandur pari, apa kowe dodolan gorengan ngono. Lah mbok nggo medok ya entek. Ora, Den, lek wis mbok kei aku rasaku terima kasih. Berarti aku iki kudu ngek dhuwit awakmu 50 juta ben kowe tobat. Kudu kei aku 50 juta atau 1 juta. Ngono lho. Elingo, banyak memberi itu banyak menerima, Din. Tapi aku ora percaya lek awakmu tobat Ijan. Duitnya mending tak kene fakir miskin, tak kene rondo-rondo santunan yatim, tak nggo masjid minah. Tak kene awakmu aku ora yakin lah awakmu anu Ijan. Lha kowe ora tau percaya karo aku, Din. Kat biyen kula ora tau percaya, makane aku pegel sprene iki ora tau percaya. Gini loh, maksudku, aku tuh nggak yakin kalau kamu itu dikasih uang 50 juta terus kamu tobat itu saya nggak yakin, gitu loh maksudku tuh. Orang apa tak percaya aku gitu. Kowe tenan tak kayak duit 50 kowe gak nyantet. Mbok kae duit 50 gedene 100. Mari Den aku Den. Gak kaken pula. Ya ora nantang awakmu. Kira-kira percaya ra rek kowe rek ora omongane Jan. Lek percaya ora apa-apa ayo. Bae. Ayo kuwi lho, penggemarmu lho jajal. Ngomong karo penggemarmu ngono, kae 50 juta percaya karo Mbajan ngomong ben komen ngono kuwi. Mah. Ngono lho. Mau ngarep aku yo angket 50 juta. Ora, aku ora apa tak percaya aku. Walah awakmu ki saiki belajar nyantet neh marang ngene gurumu mergo kurang duit. Mergo aku lek cedhek awakmu pol-pole yo kuwi 100. Pol-pole karo rokok. Rokoke ya didum wong loro. Ora tau digawe sak pak utawa rong pak. Aku ya pegel Den ngono kuwi Den. Rumangsamu ondek-ondeke badan metu rek. Aduh. Berarti wis saiki njaluk 50 we. Aku njaluk 50. 50 juta. Ya aku tak lumpuk-lumpuk sik. Nyapa lumpuk wis sugih kok. Lumpuk-lumpuk barang ngomongnya pelit ngono lho. Iki kan nggo santri to. Aku ora tau nyekel duit bojoku. Duit ngono kae nggo santri. Wong-wong ngene iki lho nggo santri, ora nggih aku. Aku kan dhisik pengen tuku apa? Tuku darah itu. Kowe iki mblenjani aku, Din. Aku mblenjani awakmu. Mblenjani. Oh iya, Wong aku sik urip. Janjimu ndang turutono. Eling ra? Iya, aku kalian. Jare nukone HP. Kayak ngomong aku kalian aku. Iya. Adalah hutang. Berarti kan nesu iki mergo ora mbok tukone HP. Aku yo lali, aku tahu ngomong. Pagi iki kali aku to. Ora urus. Iya. Bajane wong. Oh iya. Aku kalingan dhisik kae arep nukakno awakmu HP lek tobat kae ya. Iya. Awakmu geng bisa tobat kok geng bisa tukane. Gara-gara ra mbok tukone HP kuwi mau. Tapi wingi nek biasa rasa larang-larang. Tuku catane jelo HP rek. Tapi wingi metu ta HP-ne anu Li. Apa kene sitok ngono ta Li? Ben tobat Li.
HP sing murah-murah ra apa-apa ora perlu larang aku. Walah, awakmu melas mentok. Aku iki blenjani ya, Jan. Blenjani mah. Ngono kok. Lah ora pas ngene kok kowe ra omong to, Jan. Ora omong. Isin. Kamu omong dhewe. Iya. Ade lek utang mumpung sing diutang si ade janji sing dijanji masih urip. Yo kudu dituruti. Tapi awakmu nurung tobat to, Jan? Aku wis tobat tumatne gara-gara mbok iya. HP. Kayak aku nganu, Jan, kae. Kayak aku mlebu kawah, Jan, makanya aku lali, Jan. Saiki aku wis metu. Ya mergo kawah mergo mblenjani aku. Lambemu. Tenang. Kapan? Ora ngerti drone mblakan. Kapan? Lah kowe malah ngeracun aku no dhisik kae. Mangkane to. Lah omongnya disiplin. Iya. Siapa yang mengerjakan dirinya berarti harus mengerjakan Tuhan. Ya saiki tobat kok di HP. Saiki tobat to. Sangeh ben nemoni sing karo awake dhewe ora ngerti. Iki ora. Iya, aku lali ya zaman Ngono. dulu ya, zamannya waktu itu. Zaman dulu itu aku ngomong makanya aku ra nukane paling kowe ra tobat to, Jan. Ya mangkane kuwi tak jarak ben alamun kon HP, Din. Oh iya lali aku. Ini ki mengingatkan kamu, Din. Oh iya. Ngono lho. Ya wis saiki rasa nyantet aku tobat to, aku tak tukane HP. Tapi aku sing urung trimo, mergo aku ndek iki mbok kalah-kalahne. Mbah mumet aku rek. Kerisku ya mbok colong. Oh iya. Kalingan rawe nyolong kerisku. Saiki sadar jepitku ndi? Iya. Lagi dhewe ra sadar lah. Sandal jepitku aku mulih malah ra nggo sandal gara-gara mlayu sandal jepitku mbok gawa. Ya Allah tadi. Ngono lho, Den. Wis, ayo saiki piye yo? Tobat apa arep geger? Aku terus terang rene mengko pengen jajara, mergo aku Iya. di guruku, Den. Oh iya. Maksudnya guruku adepono le, ora wedi karo jenenge Samsudin Jadab kuwi. Enek aku nang burimu le. Aku pengen roh gurumu aku tenan aku. Loh, Gurumu. lah ngene gelem tak celuk. Guru mara, aku butuh. Ya digawa langsung sak ragaku ilang, awakmu gue ora temu. Digawa gurumu. Loh, piye to? Iso mbuktekne ra? Iso, Bang. Jajal saiki ngilango, pengen roh aku. Saiki rasa dhisik, saiki diselesaini iki. Ngono lho. Ora saiki ora dijajal kok. Oh, aku dhisik tau duwe janji mbak awakmu ya, Jan. Lha kowe mbok mang barang iki berarti rumangsa. Lah aku ngomong ning endi kuwi? Alah, ora kepengaping, videone disetel bola-bali kenek. Ning endi kuwi? Alah. Ali kuwi sing tukang nganu video dajal kon delok. Oh, kuwi berarti nusukar aku bergerak langsung kali HP. Gara-gara kuwi. Barang sepele dari sepolo, Din. Paham ora? Ayo urunan rek. Ini waktu aku ngomong kuwi ning endi ta, Jan? Aku lali to, Jan. Disaksikan pada dirimu sendiri. Lah ya ning endi aku lali? Alas kene. Mosok ning kene? Nang kene, zaman karo Suramanggala. Oh, aku ngomong. Ngomong tak tukone HP. Endi buktine? Malah Mbak Sudiro wis awakmu sing ngurung ya. Urung mangane tak tagih. Iya. Mangane aku yo kumat. Oh, berarti kowe njaluk HP. Njaluk HP. iPhone apa? Ora salah larang. Iya. Kene iPhone ra usah iPhone wong tuwek. Sementing kena dienggo karo putuku. Oh iya. Kayak melas men to, Jan. Lho. Ora, Jan, aku tenan. Waktu kuwi aku lali paling mergo aku masuk kawah lho, Jan. Iya. Mangkane, Dik. Wong ki lek kakean bondo, ketutupan kabehane. Apa yang kita katakan, apa yang kita janjikan seakan-akan ndak ada. Oh, alah. Kuwi tak dudul. Iya. Makanya dereng diuji lan diuji. Diuji lan diuji. Ya, lek pas waktu diuji kuwi mau eling pas diuji. Lek pas diuji dalam ati nyemplung kawah condro di muka, elingo kesalahanku apa di saat aku diujo. Mergo gak nukane kowe HP kuwi. Berarti mungkin aku kira urung nukane HP Jan. Contoh lho ya, aja tersinggung. Berarti aku sampai nyemplung iki berarti ku ndek kesalahan. Urung ngeki kowe 50 juta. Nah, jadi sebab akibatin. Semua itu hukum alam. Apa yang terjadi di alam ya terjadi pada diri kita. Kebanjiran berarti wingi aku kuwi. Mangane Diujo kuwi maksudnya. iya diujo. Kowe lek ora Banjir. dicemplung candah apa kawah condro di muka. Ora mungkin lali karo awakmu. lali wis. Ngono lho. Lah setahun iki ora nagih we. Ora nagih tak pek perasane tok. Murah-murane pondok berarti. Wis kudune awakmu krasa. Walah. Karena kamu ditutupi karo hawa nafsumu. Walah.
Wong lek padang atine, padang karo sing ngomong, ngerti apa yang pernah kita janjikan. Aku ngomong kalau ini ngendi tok lali aku. Alah, wis. Masa ini ngalas kene to, kae? Ya alas kene. Oh, janji nukokne awakmu HP ngono ya. Menusa kuwi kanggonan luput lan lali kuwi kabeh. Berarti awakmu saiki ya lali. Ya aku eling. Lah kok nyantet? Lah aku nyelik awakmu tak kon-kon HP iku lho maksudku. Ora sang mengalihkan perhatian awakmu. Oh, aku tahu janji ngono ya. Ngono lho, mumpung aku urip, Den. Masa sesuk mati? Lho lek mati awakmu. Ojo sik to, Jan. Aku ngomong karo malaikat sing jaga surga. Kowe tobat sik baru mati. Lek urung tobat aja mati. Lek kowe salat ngono kuwi baru mati. Lek urung aja, Jan. Mangkane dosamu akeh nggotong awakmu abot engko. kowe mlebu swarga tangeh, Den, tak geret. Oh. Malah kita tak omong, kita janji aku urung dituruti. Balekno nang neraka aku ya ngono no. Aku kok krungu buta wang apa to? Kuwi jenenge buta ngantuk, Den. Tak duda iki. Iya. Mangkane saiki ora sah adil iki panjang lebar. Iya. Kowe engko debat karo aku, kowe iki ren apa-apane. Aku ren apa-apane ora. Karena apa? Cara jurusne awakmu 5 aku 10. Cek sekti awakmu. Wis sekti awak. Tapi nyatane wingi kok muntah darah kowe karo aku. Kuwi mergo aku gawe hawa nafsu iki. Hawa nafsu ki mau mur mblusukne, Den. Jadi kowe ngerti lek iki salah. Loh, ngerti salah. Kok ora salah? Memang aku urung salah. Mergo kowe jengkel mbek aku. Jengkel karo awakmu. Urung tak tukokne HP. Urung tak tukokne. Urung tak kei dhuwit 50 juta. Urung. Duite 50 urung, HP-ne ya urung. Lek tak cicil 50.000 sik ngono piye? Tak Ora boleh. oleh 50.000. Biar apa 50.000? Ora oleh, mendingan aku nyantet. Tamuku ngkei 50 juta. Iyalah. Ngono lho, Den. Iya. Mangkane awakmu bengi iki ya kudu ngraita awakmu dhewe. Kowe terus nyantet ngono kuwi maksudku lek pasienmu morok. Hah? Kowe ditekoni jan kowe iki tak tuwekno, tak dadi wong tuwek. Lah kok kowe nyantet ngono piye jawabanmu? Lah, jawaban ki mbajani penubahan, Den. Ngetes Samsudin. Penubahan. Karena apa ini, Den, sepurane, Den? Piye? Memang awakmu di bidang Islam. Tetapi pendukung ya atau penggemar itu enggak semuanya nangan. Oke, menengah ke bawah kejawen. Tanah leluhur. Iya. Harga mati, Den, Jawa. Oh, siap. Ngono lho, enggak enak pengaruhi. Iya. Pasienku gedeng karo aku enggak enak. Mergo sing gedeng ya mungkin beda jalure. Sing jalurmu. Lek jalurku ora padha. Yo panggah dadi apa-apa, sing penting apa yang saya berikan ternyata iso mlebu nang ati. Ngono lho, Den. Emang kowe ya karo belajar ilmumu lah ya. Ya jelas. Oh, ngetes ilmu lah kowe ya. Ngetes ilmu. Data aku mau nggo tes-tesan iki Ya aku. jelas tak tes. Siap. Ayo. Takno ilmumu. Aku iki tak ngono. Aku kan di ilmu tapi rek. Allahumma sholli wa sallim. Terakhir iki wis ben kene. Istirahat oleh. Ya, Loh, ora sida mbok gawe? tak gawe, Bang. Tak kira lek ora sida mbok gawe. Pateni sampeyan. Neraka. Siap. Ora sida nekone HP pateni ae. Intip neraka. Urip nih maneh. Rumah urip yo ora tau kaya aku. Pateni ae. Ora nek dundane sampeyan. Wis ngono sik. Allahumma sholli wa sallim. Tak ilmu kabeh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri sarifi sal asma wa sifati wa alihi wa sahbihi wa sallim. Baca sholawat 1 kali tarikan nafas. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sirri salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sirri salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sirri salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sirri sarifi salasma. Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sirri sarifi sarasmai wa sifati Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Bongkarin. Ini dia apa awakmu? Allahumma salli Ilmu teko guru ki paling sakti. ala sayyidina Muhammad. Pernah wani kowe karo meni guruku. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin. Allahumma salli wa sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin asma'i wa sifat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim Mateng jiwa ragane sabuten. barik ala sayyidina Muhammadin. Jiwa ragane sabuten. Allahumma Roh lancuk boleh sabuten. ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sirri sarifi. Pateni dina iki. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Roh sayyidina lancuk boleh sabuten. Muhammadin nuridati wa Metu. sirri sarifi. Teko jasate. Saka ragane sabuten. Allahumma salli wa sallim Aku wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sirri sarifi fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sirri sarifi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sirri sarifi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. tak ilmu kabeh. Salli wa sallim Pak gurumu barik ala ora mundur lek karo jenenge Samsudin. tobat to. Kok tak tukani HP. Kowe janji-janji tok. Kok tak kae dhuwit 50 juta. Tobat to. Tobat to engko tak dolke madu. Dah. Engko tak kae dhuwit 50 juta. Tobat to. Nah. Lho wong arep nyantet tok nekek yo piye to iki. Balik ning awakmu dhewe. Nyantet ya nyantet. Nyantet arek nekek ya lucu awakmu. Kenapa? Aku nek awakmu malah aku mutak getih. Media apa sing mbok gawe? Ora gawe media apa-apa. Kalungmu, Allahumma sholli wa ora. gelangmu, sorbanmu. Sholli wa sallam. Tulungane Gusti Allah, pitulungane Gusti Allah. Ngingetin. Allah. Allah. Apa perkara madumu? Allahumma sholli wa sallam. Hah? Ane apa nek madumu kuwi? Ora enak apa-apa nih. Awakmu lho tobat to. Ini lho pitulungane Gusti Allah. Aku ora trimo, Den. Wi ngompol ya wi teles wi. Wi ngompol kayane wi. Wi ngompol ya jan wi jan. Beh dukun santete ngompol-ngompol rek.
piye neh apa neh apa meneh Jan pengen apa maneh Allah Wingko tak balik ning awakmu kobong lho Wingko tenan Aja sombong. malah mendelik-mendelik kaya ngono Sombong Ram, ngalahnya aku arep. Loh, matane malah mendelik-mendelik. Aku duduk bocah ndek isore Den. Aja mbok tuturi. Sing penting kok sing tak bong anumu kuwi, timbang awakmu sing tak bong. Ora wedi mbok bong. Bakal guru ora trima awakmu Den. Jejakan gurumu rene. Ora trima lek aku kalah guruku iki. Pengen tuh aku gurumu kaya apa? Pengen tuh. Aja aja sok sombong. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina. Pengen roh gedayane jalangkung iki. Dikdaya ta wi. Dikdaya ndi karo iki? Kain putih. Guna sorbanmu. Sorban apa kuwi? Putih kaya pocongan. Iya, apa niling mati. Enak bekas getihmu barang iki lho, Peh. Lek iso ngebong. Jalangkungku sorbanmu. Yo menang kuwi apa menang iki? Dudono. Kesaktiane sorbanmu sing mbok gawe lho. Iya. Hah? Siap. Ora mundur aku Den lek karo sorbanmu. Siap. Kekuatan hitam melawan kekuatan putih. Wis salah panggah mati Den. Ora sanjal sorban-sorban ngono kuwi. Oh, iki jajal buktene sik. Pengen roh aku. Kekuatan sorbanmu lho sak pira? Oh, siap. Faida batus tumbat. Ya bocah ndek sore mbok pameri sorban kok. Ora bakal wedi aku. Ora apa-apa ora wedi. Wedi karo Gusti Allah tae. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad rasmi wa sifat. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim. Badan. Jalangkung. Faida batus tumbat. Faida batas. Datanglah. Faida batas. Di sini ada pesta. Faida batas jabarin. Datang tak diundang, pulang tak diantar. Faida batas jabarin. Faida batas jabarin. Faida batas. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad rasmi wa sifat. Tuh kanan kiri nih kayak delok kanan kiri nih. Ana anu barang kuwi. Perewanganku datanglah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Datanglah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridat. Kanan kiri nih. Insyaallah. Ayo, takna ilmumu. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Tunjukkan kekuatanmu Jalangkung. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad asma'i wa sifat. Allahumma sholli wa sallim. Ayo, gak usah kesuwen. Gendang. Ayo, menang sorbanmu apa menang jalangkungmu kuwi. Buktekno, coba enggak ngomong ayo. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Wa idza batastum jabarin wa idza batastum. Kamu boleh kan? Allahumma sholli wa sallim wa barik. Wa idza batastum jabarin. Jalangkung. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Jalangsung. Datanglah. Allahumma sholli. Loh ini lemah malan. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina. Datanglah. Allahumma sholli wa barik. Sayyidina Muhammad asma wa sifat. Sini ada pesta. Mulai naik pesta gini, gelut naik. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad asma. Para roh jahat. Sholli wa sallim wa barik ala. Yang di sekitar sini datanglah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Masuklah ke dalam. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Jalangkung ini. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri sarifi saras. Allahumma sholli. Allahu Akbar. Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad asma'i wa sifat. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad asma'i wa sifat.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad al-asma'i wa sifati wa ala Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin al-waridati wa sirisa fi sairil asma'i wa sifati wa ala Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin al-waridati wa sirisa fi sairil asma'i wa sifati wa ala Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin nuridati was. Aden. Tak ada di guru gue. Aku penasaran karo guru Jan iki. Kaya apa bentuke? Kaya apa bentuke, Jan? Kaya apa bentuke guru Jan? Pengen paham, pengen roh aku. Ada sesat dan menyesatkan ngono kuwi. Ya Allah. Silangkunge kobong rek. Kapokmu kapan ya? Kobong anune. Cimate Jan, beralane Jan kobong. Bentuknya kayak gini, bentuknya gila, ada kayak gini bentuknya apa lagi jenengane, jelangkung ini gila, kobong, amit, tak plong mit, yalah, kok bentukmu lucu menit, amit, kobong mit, tak buang pisan mit Jan mit iya tak buang pisan mit pintai iso dicipuk maneh ben bentek pisan ngarepku gitu rek awak-awak entek pisan iki tapi iki iki tenten sawah modelnya ya modelnya kayak tenten sawah iyalah iya enak-enak aja. Aku waktu itu lek komburi mau nyerang kono dek nggo Tapi aku jangan lali tenan loh. Lek diutang diutang HP karo Jan. Jaluk 50 juta ya. Lho ndase lho urung kobong marai. Ndase lho urung kobong. Ndase lho. Nek suara kae. Kak. Demite kobong beng nangis ya. Kak. Ini ndase ben kobong. Ini ndase iki. Gurune Jan ndase kobong iki tak bong ngene. Guru ndase tak uruki ben kobong pisan ya. Kok meledos nggo? Batok iki dibakar meledos seberapa? Punya kekuatan jinnya. Matuk apa kuwi?
Oh, aku tahu arep ngei jan ya, arep ngei apa wi? Tahu arep ngei HP ya. Aku ya lali tenan kok. Cek murah-murah jane njaluk duit jane ya 50 karo HP kuwi ya. Ya ngono ae. Ya melas jane. Wis aku tahu ngomong kok. Wis iku ae madu. Ya iki anu ae. Ya piye-piye lek jenenge utang pangkat kudu ngek to rek. Gitu. Jadi anu ae wis apa kuwi jenengane? Gini aja. Tak dolen anu madu. Iya, madu iki. Gitu. Madu iki gitu. Kok karo tak bonus gelang. Gelang yang saya pakai ini. Tak bonusin sorban saya. Madu gelang sorban. Madu gelang sorban cukup 1.500 saja. Nanti tak kasihkan Jan nanti. Soalnya aku gimana ya punya janji ya. Oke. Yang penting kalau pesan ke nomor admin yang ada di YouTube ini aja. Terus nomor rekeningnya ya hanya ada nanti di sini nanti ada atas nama saya sendiri BCA Samsudin nanti. Ya kasihan, saya lupa soalnya. Aku lali lek tawar ngomong nukak HP Jan aku lali, makanya dia nesu. Makanya dia marah. Saya tidak tahu saya. Lupa saya benar-benar lupa saya. Tapi ya rada kalingan, dia ngomongin aku rada kalingan. Kayaknya dulu ya pernah ngomong gitu kayaknya. Ya nggak apa-apa, diingatkan kok. Walaupun dengan cara yang tidak baik, tapi ya mengingatkan itu kadang-kadang dengan cara yang baik kita tidak ngerti, kadang-kadang ya dengan cara yang tidak baik juga, biar kita tahu, tidak masalah. Oh, dulu saya bilang sama Jen kalau tobat tak kasih uang 50 juta sama HP gitu ya. Atau HP-nya aja ya. Coba ada yang ingat nggak di video-video yang dulu saya pernah ngomong apa sama Jan? Saya lupa soalnya. Saya tuh orangnya pelupa soalnya. Ngasih HP aja apa sama uang juga? Coba kasih tahu saya, komen. Ya apapun yang terjadi yang penting niat kita baik. Dan jangan berhenti untuk terus berbuat baik walaupun kita dianggap tidak baik. Terus berbuat baik walaupun kita diperlakukan tidak baik. Karena kebaikan kita itu untuk mencari ridha Allah. Kita harus tetap baik walaupun kepada orang yang tidak baik kepada kita. Wis penting ojo nesuan, ojo baperan gitu. Selalu berpegang teguh kepada tali Allah, itu adalah fondasi Pondok Nuswantoro. Selalu berpegang teguh kepada tali Allah, jalankan sholat, amalkan sholawat, berbakti kepada orang tua, baik kepada sesama dan cinta kepada negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.